Jare ana wong ngomong ngene, kerja nang Indonesia kuwi lho dadi babu lho, kerjane lho ora main-main tapi gajine main-main. Sedangkan kerja ning luar negeri, kerjane main-main tapi gajine ora main-main. Tak omongi ya, tak omongi sing ora ngerti ya. Sing kerjane main-main ning luar negeri kuwi lho, gajine ki ora main-main. Kuwi sing entuk majikan apik, sing entuk majikan beneh, entuk majikan sing penak. Jajal kowe mreneo. Di antara semua orang TKW itu loh, banyak sekali yang mendapatkan majikan sing ora penak, sing mbok omongi main-main gajine tidak main-main kuwi. Kerjane ki lho, siang malam tidur malam jam 12, jam 2 ada loh ya. Bangunnya itu jam 5. Kerjane nonstop. Mudeng apa ora? Dina-dina kuwi ora enek lerene. Ora kober nyelehne bokong. Ora kober lungguh sedilik ngene lho wis diceluki. Mangan cepet-cepet kudu cepet-cepet, ndang cepet-cepet kerja. Mergo nek ora cepet-cepet ya gawene ora rampung, masalah kerjane akeh. Akeh kuwi ya. Sampai jam 12 bengi kuwi lho ora rampung-rampung. Ngomong ora usah aja gampang lho ngomong ya. Nek durung ngrasakno sing mbak-mbake sing kerjane rekoso kae lho.